Dan supaya ing pawiwahan sama diko kayu kalian putra sendang sound system boten supaya saking hidayah video syuting. Terima kasih ya Mas Harso ya. Ya monggo konsol turu diaturakan. Ela yo ben. Thank you.
Ojo khawatir. Iki lho iki apa to kok ini sebelum turun bayar parkir dulu 10.000. Eh kene lho. Arep aweh wong anake nang ngisor kok. Iki lho iki anake nyusul. Mau minta